Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akrama man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-dhahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu, tamu undangan, walimah akekah ugi walimah khitan, wabil khusus panjenenganipun Mas Naufal Faiz Rozikin selaku sahibul bait beserta keluarga yang mulia Bapak Kepala Desa Kanigoro. Oh, ikan kagungan hajat. Kan kagungan hajat panjenenganipun Bapak Farid Susanto nggih beserta keluarga, Kepala Desa Kanigoro Pak Alfandi beserta jajaran grup Sholawat ST Mas Sabilu Taubah ST Nyel kang selalu nderek Gus Idam ingkang kawula hormati kang dipun khitan Mas Naufal Faiz Rozikin, para bapak, para ibu, alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah hasanah, beto kesainan fitin wa dunya wal akhirah. Shalawat ma'asalam kita tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula dipun timbali kalian Mas Farid kapurih rawuh wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajatipun. Hajate nggih punika walimah khitan ugi walimah akikah. Mas Farid termasuk piyantun ingkang ampuh niki saged ngundang Sabilu Taubah. Kula dereng nate iso ngundang Sabilu Taubah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, walimah niku maknane kumpul, ayil ijtima'. Makna dawane diundang dikongkon kumpul, sak perlu dikei mangan mergo sing ngundang tampa kebungahan. Niku jenenge walimah. Jadi walimah niku diundang dikongkon kumpul, sak perlu diparingi mangan mergo sing ngundang tampa kebungahan. Jenengan pun disukani madang napa dereng Bu? Dereng. Mergo walimah niku intine mangane niku. Nek pengajian niku tambahan, sholawatan niku tambahan. Umpama ora enek sholawatane, umpama ora enek pengajiane gak masalah. Sing penting madiange niku lho. Dereng madiang niku. Dereng. Sampeyan ki omah mau ya urung madiang. Beyuh masyaallah. Islam mendorong kula karo panjenengan untuk peduli karo tangga dulur kanca walau sekedar ngasih makanan. Sedekah panganan niku istimewa. Nabi Allah niku 124.000. Sing entuk gelar Al-Khalil niku namung Nabi Ibrahim. Sing entuk gelar Al-Khalil niku namung Nabi Ibrahim. Di Nabi Allah ku 140.000, sing 313 nabi plus rasul. Panjenengan diperintah karo Allah mek kon ngapalni selawe. Ngene rata-rata ora apal. Sing apal ki dhisik dhewe karo keri. Sing dhisik dhewe nabi, keri dhewe nabi, tengahe bolong. Lah Nabi ini Allah 140.000 niku sing entuk gelar Al-Khalil ki mek Nabi Ibrahim. Lajeng Kanjeng Nabi nate ditangleti sahabat, kok namung Nabi Ibrahim.
Sing angsal gelar Al Khalil niku mergo napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'amihi ta'am. Nabi Ibrahim niku entuk gelar Al Khalil, salah satu faktor penyebabnya niku Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Jadi teng riwayat niku diceritakne Nabi Ibrahim niku dereng nate dahar lek tangga kiwa tengene dereng dahar. Maknane Nabi Ibrahim mboten dahar lek tanggane enek sing cik luwe. Mula teng kitab Ihya diceritakne Nabi Ibrahim niku lek ajeng dahar mlaku sak kilo, 2 kilo, 3 kilo niku biasa. Nyapa? Ngundang tanggane. Pak, pun maem dereng monggo nggen kula, pun maem dereng nggen kula. Dibendina ki Nabi Ibrahim niku slametan. Jenengan jarang slametan ngene kadang dilokne bid'ah. Slametan iki dudu ajarane Kanjeng Nabi. Nabi Ibrahim ini bendina slametan. Ngundang wong 20, 30, 50, 60, 70, 100 niku biasa. Mula teng kitab ya diceritakne daleme Nabi Ibrahim niku lawange tok niku teng ruang tamu niku 4. Enek sing madhep ngitan, madhep ngulon, enek sing madhep ngalor, enek sing madhep ngidul. Lah nyapa kok lawange 4? Nabi Ibrahim kepengin nek pinarak teng balai, teng ruang tamu, eruh wong liwat dari segala arah. Lek wis eruh dipinarakne, lek wis dipinarakne disukani maem. Dadi lawang iki 4. Yo. Lawange 4. Lawange 4. Ngene sampean sitok tutup. Ngono ki tutup ya cek kober dikai stiker ngamen. Ya Allah wong Jawa tel diketok-ketokne. Kula usum dalek enek omah sebelah enek wong ngamen ngono kuwi, anake mlewayu, "Bun, bunda enten wong ngamen." Langsung bundane nutup lawang krekep terus ngadeg ning pinggir dalan. Sing ngamen arep menggoki diomongi, "Tiange mboten enten," padahal wonge ya kuwi. Ngono kuwi sing ngamen bablas ngono ya kober ngrasane, "Walah Mas, masjid enom-enom ngamen ra diisin." Mbok yo gawe batako apa mancing-mancing ning sawah enom ngamen ra diisin. Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah yu cangkem ora ngowehi kenyih." Aji jeli bangkiak kapok niku. Lho nggih, mula Kanjeng Nabi dawuh, "Tusail wa in ja'ala faras." Wong kanigara, lek enek wong njaluk nggenmu, lek enek wong misgenmu, wae ana senajan dhek iki teka karo numpak jaran. Bahasa sekarang lek enek wong njaluk nggenmu wae ana senajan numpak Kijang Innova. Jaran iki biyen ora wong sugih ra duwe. Nyapa Kanjeng Nabi lek enek wong njaluk kon ngowehi siji, sampeyan sedekah dipenakne mergo ora dadak ngeterne. Ya to lek enek wong mis, enek wong amin kan penak sampean. Ora usah dadak ngeterne wonge mara. Atik 1000 ya pantes. Jajal sampean titip jariah ning masjid yen sowan ning ketua takmir. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Badhe titip jariah Pak Ketua Takmir damel tumbas keramik. Oh nggih kula catete pinten 1000 kan. Ndak pantes to. Penakne sampean sedekah ndak dadak ngeterne. Mula nek wong mis ngene sampean wae. Sing nomor 2 nyapa lek nek wong amin wong mis kon ngowehi sebagai bukti rasa syukur ning ngasane Allah. Ya apa sampean wae wong amin kuwi. Lah nyapa alhamdulillah anake awake dhewe dadi polisi. Anake awake dhewe dadi tentara, anake dhewe dadi guru, anake dhewe ora dadi wong mis, ora dadi wong amin. Sebagai perwujudan rasa syukur ning ngasane Allah. Sing nomor 3 nyapa kon ngowehi nggih. Ora eneng ceritane wong mlarati gara-gara wong mis ora eneng. Kuwi biyen sugih-sugih wong kanigara, saiki donyane entek. Lah nyapa lek diwehni wong mis ae ora eneng. Tapi lek liyane kuwi akeh. Kuwi biyen sugih-sugih wong kene. Saiki donyane entek. Lah nyapa lah ngondo lah ya. Iki malah enek, tapi lek disedekahne ora enek. Mula lek enek wong mis, enek wong amin, wae ana. Sing nomor 4 nyapa to lek enek wong amin, lek enek wong mis kon ngowehi. Kanjeng Nabi dawuh, "Ightanimu da'watas sa'il inda farhati qalbi bi shadaqah." Wong kanigara,
Lah nek wong miskinmu kowe ana kok wonge mesem njaluk donga, dongane mandi. Dadi menurut Kanjeng Nabi jenengan nek betul-betul wong mis kok sampean wehi sampean terus roh wonge mesem njaluk donga. Dawuh Kanjeng Nabi dongane mandi. Nek wong mis mara sampean wehi 1000 muharram sampean matur, "Mbah, jenengan dongakne anak kula niki daftar polisi muga-muga karo Allah dikabulne. Mbah, anak kula daftar tentara, panjenengan dongakne mugi-mugi kali Allah diparingi berhasil. Mbah, jenengan dongakne anak kula niki sing nomor 3 dereng enten pasangan, dereng diparingi nikah, dikersakne nikah, jenengan dongakne mugi-mugi enggal saged angsal jodoh saged nikah." Lho, sampeyan njaluk donga. Kula niki nate jajal apa tenan to dongane wong mis niku mandi. Kula niki duwe tamu. Usiane niku sak kula, teman masa kecil. Dolan tenggen kula niku sekitar 12 dina. Nah, asale niku duang mboten petuk sekitar 20 tahun terus nggen kula. Lah kok nggen kula niku dhewe tak takoni, "Lha kowe kok dhewe ning di bojomu?" "Aku durung rabi." "Loh, njajal KTP-mu kula delok lha kok status niku perjaka." "Lah umure wis kepala 5 kok ya urung rabi." "Kowe iki piye to kok urung rabi? Justru aku ki dolan ning Blitar goleki awakmu, aku golekno jodoh wong Blitar." Wis perawan ya heeh, rondo ya heeh. Mergo menurut sejarah wong wedok Blitar iki siji ayu-ayu, nomor loro riman-riman. Anak sing batin tenan ye. Akhire tenggen kula 12 dina. Satu saat kula ngaji teng Sanan Kulon, kula jak. Wangsul ngaji jam 12 awan teng lampu merah jalan Cepaka lek mboten salah. Niku nek wong wedok gendong cah cilik nyedeki mobil kula, "Pak, nyak maring-maring, Pak, nyak maring-maring. Kula nyentinut dereng maem lho, Pak, nyak maring-maring." Akhire kanca kula tak omongi nek dhuwit 2000 iki apa iki lek nek wong mis. Akhire diwehi kula lungne, "Mbah, jenengan dongakne mugi-mugi kanca kula niki kare Allah enggal diparingi jodoh." "Amin, amin, amin." Wangsul 3 hari setelah kejadian niku kula enten tamu, "Pak Lukman, mboten kagungan jago, kula duwe babon." Akhirnya kanca kula tak delok, "Bro, iki nek petung lho." Akhire wong loro petung. Lha kok dadi sedekah 2000 entuk jodoh. Iki sabilu taubah sing entuk jodoh sesuk ning lampu merah. Lho artinya apa? Lho tenan timbane dawuh Kanjeng Nabi dongane wong mis niku mati. Mula Nabi Ibrahim lek enek wong mis, lek enek tamu siapapun dikasih makan, mula kula niku ya berusaha lek enek wong mis tak wae terus matur, "Mbah, jenengan dongakne anak kula kalih Allah didadosaken anak sing salih, generasi kula niku salih salihah." Dulu di Siraman, nek desa namine Siraman etan kula, ada seorang ulama pun sedo namine Dr. Kiai Haji Muhammad Najib. Mbah Najib niku nate cerita, "Kula niki lek susah niku goleki wong mis. Kula wis pedhok tak sedekahi terus tak kongkon donga. Waktu niku kula ki mikir apa enek keterangan niki, akhire kula panggih teng kitab Irsyadul Ibad, tibane diceritakne panjenengan jenengan lek enek wong njaluk gini jenengan kok wonge mesem marem niku kon donga niku dongane mandi." Mula lek enten wong mis diparingi Bu nggih. Stikernya diklentek nggih. Ada nenek tulisannya tidak menerima sumbangan tanpa izin RT RW setempat. Wong nyenek kok ngintok nih. Mula teng mriki sedekah panganan walimah niku istimewa, Pak. Mula sampai sahabat iki dawuh al-ijtima'u 'ala ta'am niku mim makarimil akhlak. Tandane wong apik niku salah satu niki seneng mangan bareng. Jadi mangan bareng niku ternyata tradisi sahabat. Mula lek ning Kanigoro akeh to wong-wong iku sing senengane sedekah mangan bareng niku kan kathah. Walimah niku sae mergo ning walimah nek mangan bareng. Yasinan niku sae mergo ning yasinan nek mangan bareng. Lho, mangan bareng niku istimewa. Rewang niku sae mergo ning rewang enek mangan bareng. Becek niku sae mergo ning becek niku enek mangan. Lho, sae lho mangan bareng.
saya duduk pondasi niku sae mergo engko ning saya enek mangan bareng. Saya ngedekne omah niku sae mergo ning saya engko enek mangan bareng. Bahkan Sayyidina Ali niku dawuh li an ajma ikhwani ala sha'in min ta'am niku ahabbu ilayya min an ataqarrabah. Aku duwe beras 2,5 kilo njur tak dang basa mateng tanggaku tak undang tak jak mangan bareng kuwi luwih utama, luwih tak demeni maksud kula tinimbang merdekane budak. Merdekane budak niku ganjarane gede, tapi Sayyidina Ali cek seneng duwe beras 2,5 kilo njur didang basa mateng tanggane dijak mangan bareng ki luwih didemeni Sayyidina Ali tinimbang merdekane budak. Mula mendak malam 17 Rejab nggo berkat nang masjid nang musala terus mangan bareng diniati rejepan sae. Malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nang musala mangan bareng diniati tasyakuran nasakuri dina lahir Kanjeng Nabi mulutan niku sae. Mula sering kula matur cara yasinan niku sakniki dirubah. Ora usah maca yasin, ora usah tahlilan, mangan tok niku lho mening jane. Nanti wong-wong teko ki segane ditokne, mbasa wis segone mari lek natakne terus diomongi, "Monggo semawan katuran dahar disekecakaken." Nggih. Mari maem terus enek sing muni nuwun sewu malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten. Ngono kuwi sae cara kula. Mula wong kanigara aja sampe enek gak melu tahlilan, gak melu yasinan. Mergo nyapa ning kono ki enek mangan bareng tok niku wis istimewa. Ya ngono lho kok ya enek jere sing muni, "Oh anu yasinane ora ning dalile, ora ning perintahe Kanjeng Nabi kon yasinan." Lho yasinane mangan bareng tok wis mening kok. Apa meneh niku enek maca yasin, enek zikir tahlil, enek silaturahim, enek salaman, enek hormat tamu, enek nampa tamu. Waduh, wis ganjarane kuwatah. Mula sing dereng ngapal, sing ora iso napa sing durung ngapal tahlil, gak iso maca yasin melu Bu nggih. Bu, mergo ning kono enek mangan bareng. Mula tradisi mangan bareng aja dirubah. Saiki enek yasinane ora dikai mangan. Lah piye sing nampa giliran iki kon ngijoli duit. Enten niku. Dadi cara saiki sego pecel niku 10.000, lek anggota yasinan wong 30 niku sing di omah kon sedekah 300.000. Lah kok duwite disedekahne ning masjid, alasane eleh digawe mangan paling ya akhire mek ning WC. Karuan tukokne keramik kan luwih dawa manfaate. Niku lek cara kula lek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli dhuwit. Mergo sedekah panganan iki ya perintah Kanjeng Nabi, sing sedekah dhuwit sedekah. Aja gampang senengane gontang ganti. Sakniki niku ya wis akeh kok genduren barang isi ganti berkat entah barang. Enten nggih. Oleh ae nyapa, aja kliru lho kok diunggah ning YouTube. Pak Lukman gak ngolehne oleh. Sedekah barang entah ki oleh. Tapi lek sampean genduren iki berkat entah niku ngubah tradisine wong biyen. Jadi wong biyen iki pancen sedekah ki ana loro, siji sedekah mateng, loro sedekah entah. Padha karo agama. Agama ki mulang sedekah ki ana loro, siji apik mateng, loro apik entah. Ngoten lho. Sing apik entah karo agama diwulang, sampeyan niku tuku wedhus dibeleh, terus dikreseki, terus didum entah. Niku jenenge kurban. Kurban mriki didum entah napa mateng? Entah. Lah sing didum mateng niku jenengan tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dimasak didum mateng niku jenenge akikah. Dadi akikah niku sedekah sing apik didum mateng. Lah wong kanigara tiru-tiru akhire sedekah ki didum dadi loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah napa? Siji nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng nggo barang entah. Cara nggawa blindrang terong sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah kok. Mbok jajalan to lak oleh. Ning ndi yu nglayat nggawa apa blindrang terong. Lak kancane batin wis pirang dina lek mu pekok lak. Nomor loro becek. Becek iku bareng mateng bareng tah. Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora?
oleh wong sedekah. Sapa sing menging tapi enggak umum. Mergo nyapa sing entah wis sing mateng, sing entah wis dibagi karo wong kene jenenge becek, jenenge nglayat. Lah sing mateng karo wong kanigara wis dibagi jenenge berkat. Mriki berkati barang mateng apa barang entah? Mateng cara entah oleh ora? Oleh sedekah tapi gak kaya wong biyen. Lho nggih. Dadi sing apik niku lek cara tiru-tiru, berkat niku tiru-tiru akeh-akeh didum mateng. Ten lho. Lha pun entah ra oleh, sapa sing ngomong ra oleh, tapi ngrubah tradisine wong biyen. Mergo berkat niku tiru-tiru akeh-akeh. Lah anu lho Pak Lukman sakniki berkate ra kepangan kok. Ngapem ya gantem-anteman. Lho lek ora kepangan aja berkate sing diganti. Tapi dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Ngoten lho. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken aja sikile sing diiris. Tapi sepatune gedhekno. Mergo sikil ki wis pakem. Anak ki lek gak seneng mangan sego berkat, omong ngono, le. Sego sak alam donya ora ening sing ampuhe ngalahne sego berkat. Mergo sego berkat ki siji halal mergo disedekahi, nomor loro enek barokah doa. Wis golek ana panganan sing didongani sak liyane sego berkat gak enek. Sampeyan tuku ayam panggang ini Bu Mami Blitar. Entek 500.000 sing di warung ora kire ndongani iki ana. Anu Bu niki entek 500 mbok didongani sing di warung lak muni sampeyan ngomong apa kemu lak. Lho nggih. Dadi sego berkat niku lek dipangan kok dadi daging, iki diarani daging sing barokah. Mergo siji halal, loro barokah doa. Iki lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Mula kula sering kali cerita ada seorang ulama niku namanya Mbah Yai Sirot. Putrane kabeh dadi tokoh nasional, Pak. Salah satu putrane sing hebat jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Niki putrane Mbah Yai Sirot, ngalim gak enek tandingane. Sekolah ning Umul Qura, kumlot, Pak. Satu hari ditanya Mbah Yai Sirot, "Yai, putra jenengan niku kabeh alim-alim jadi tokoh nasional. Napa sebab Yai?" Jawabane sederhana, "Anak kula sering tak kei mangan sego berkat." Lho kok ngoten Yai, mergo sego berkat kuwi siji halal, loro enek barokah. Kok lek dadi daging sing barokah, lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Lah jenengan saiki karo sego berkat ki nyembranakne gak kepangan. Akhirnya dibakakne pitik, mula sing pinter malih. Mula tak pesen Ibu, jenengan aja sampe lek entuk berkat gak kepangan. Sampeyan iki tak peseni lek krungu tanggane slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibakne gak di akhirnya nyor keme nyonyor cangkeme. Lho nggih. Mula wong biyen iki nyapa to Pak, lek ndonga iki kok mandi to. Cah biyen iki gomen ngono e cangkeme didoni wong awon kebo niki mari. Saiki entek larutan sakrat iki panggah ramari-mari. Wong biyen iki nek cah cilik nangis, nek nyuwuk sederhana ora tek-teteh. Cilik nangis lho disuwuk lah. Semilarakeman, semilarakim, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Mergo wong biyen iki tenan panganane halal, panganane iki lho berkat. Biyen cilikan jenengan tahun 80-an Bu, sampeyan iki lek bapake genduren. Urung turu lek urung bapake mulih. Anake papat iki ndok sitok didum papat, kulupan dum papat. Iwake dum papat, mangan tek ngono kuwi lho, godhonge cek kok berdidilati ya. Mergo wong biyen iki jan mulyane berkat. Lho nggih, mula jeneng Nabi dawuh teng sahabat kowe iki lek pengin dongamu mandi, pangananmu kudu halal. Dadi panganan halal iki marakne dongane mandi. Lah wong biyen iki karo berkat iki ngestokne. Ngene lho yu. Mula lek ndonga mandi. Wong saiki arep ndonga wudu sik. Lesane ya fasih. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njowerit tok. Lha saiki sembarang diuntal mbuh bantal, mbuh aspal, mbuh kadal, mulane dongane ndak patek mandi. Bu. Berkate didahar nggih. Kula niki lek entuk berkat piro panggah entek. Jajalan kok gawan ana kula entek. Lho kok pamer ora ayu mula anakku ki pinter-pinter mergo senengane mangan sego berkat. Lho nggih sing pertama ki ranking mulai TK sampai SMA. Ranking 1, sing nomor 2 ki yo ranking tapi ranking 8. Kuwi cara gak mangan sego berkat malah 28 ki malah aku ya. Kula lek ngono tenan awake dhewe tenan urip ning Kanigoro aja nyembranakne sego berkat. Sego berkat niku istimewa. Karena satu halal, yang kedua ada barokah doa. Bu. Nek untuk berkat didahar nggih. Niku salah satu bentuk sampeyan nek pengen duwe anak salih salah satune panganane kudu halal lho Mas. Jadi wong ki lek pengen duwe anak salih niki putrane jenengan niki. Nah, anak ki lek pengen duwe anak apik, siji panganane kudu apik. Panganane kudu apik. Mergo Kanjeng Nabi dawuh lisaid salasu alamah. Anak ki lek arep dadi bejo, anak ki lek arep dadi apik, tetengere telu siji utun halalun. Sing dipangan kudu barang halal tenan. Lho tenan wong panganan niku pondasi Bu. Jenengan iso beraktivitas iki mergo panganan. Wong ki lek panganane halal moko tindakane cenderung halal. Lek panganane haram, tindakane cenderung haram. Sampeyan iki lek nglebokne jagung ning lemah, engko tukule jagung. Sampeyan nek nglebokne pari ning lemah, engko tukule pari. Lek sing kok lebokne ning weteng kuwi barang halal, tukule engko lek perbuatan halal. Sing dilebokne barang haram, kok tukule lek perbuatan haram. Mula lek pengen duwe anak apik iki tenan, langkah sing pertama, panganane kudu apik. Mergo panganan apik iki cenderung perbuatan apik, panganan elek iki cenderung perbuatan elek. Padha karo sepeda motor iki lho. Sepeda motor kok isine pertamax turbo, mbuh mlakune jan mesine halus, pertamax turbo. Utawa ndak-ndake pertamax lah, sae. Sing ngeleki sepeda motore campuri diisi pertalet, dicampuri banyu. Kuwi ndak mlaku iku. Ya mlaku dedet ngulak mandek neh. Mlakune dedet ngulak mandek. Mergo nyapa kecampuran banyu niki lho. Ning weteng ki lek halal campur haram, ya karo pertalet campur banyu niku lho. Ya mlaku tapi nyandet-nyandet. Ngono sampean rasa gumun nek ning Kanigoro nek wong iki kadung srowegep jamaah iki. Srowegep bareng ngono ilang. Kuwi kecampuran banyu kuwi. Kok adung sregepno azan, bar azan pujian. Bar pujian komat. Ngono kuwi seminggu bareng ngono 3 sasi ilang. Kuwi kecampuran banyu. Jadi tubuh kita itu ada segumpal daging sing muncul saka barang haram sing ki marakne ngebot-ngeboti nglakoni ibadah niku termasuk niku lho. Mula sing hati-hati panganane. Apa meneh panganan haram kok kekne anak wis aja arep-arep dadi anak solih-solihah. Ulama-ulama biyen iki karo panganan ya Allah lek ngati-ngati. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Niku mlaku nemu apel. Apel dimaem separuh sadar, lho iki apele sapa? Iki jelas dudu apel kula kok tak pangan tanpa tembung ngene sing diapel. Diturut akhirnya ketemu enek kebun apel. Ning ngriku enek wonge langsung muni, "Pak, apel jenengan pun kula maem sepalih. Jenengan halal nggih, Pak. Kula wedi Kanjeng Nabi dawuh daging ki lek tumbuh saka barang haram, maka tidak pantas untuk masuk surga." Akhirnya wong niku muni anu lho Pak, niki sanes kebun kula. Kula teng mriki manjing. Lah sing kagungan sinten tuwebeh daleme pundi Banyuwangi. Jaluk alamat diparani teng Banyuwangi perjalanan seminggu mlaku nang Banyuwangi. Teko Banyuwangi saya petunjuk alamat sing diwehne. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Kanigoro? Nggih.
Pak niki apel jenengan pun kula maem sepalih. Jenengan halal nih Pak niki sing sepalih kula wangsul nih. Sing duwe kebun apel heran. Kok enek wong kanigara istimewa men. Apel separuh wis dipangan, berani menempuh perjalanan panjang mek butuh dihalalni. Iki jelas duduk wong-wongan niki. Iki mesti wong tenan nih. Nek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya muni ngene sing di kebun apel, Mas, tak halal nih. Ning syaraté sitok. Pripun Pak? Monggo kula purun. Sampeyan kudu gelem ngrabi anakku wedok. Lek ora gelem sampai kapanpun gak tak halal nih. Oh nggih, mboten napa-napa, sing penting jenengan halal nih. Purun kula nikah kali anak panjenengan. Mas, aja puran-purun nih. Kowe tak critani, anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki bisu, anakku ki stroke gak iso mlaku. Piye? Lah engko nek nyakuk piye? Nek kok nyetruk piye? Krana pengen dihalalne, nggih Pak, mboten napa-napa. Kula purun. Akhire tenan Mas Rene, akhire dijabne. Angkahtuka qabiltu nikahaha. Wis Mas, saiki sah sampean dadi mantuku. Kae kamare anakku. Akhire mara ning kamare anake ning ngene bojone krana Sabit bin Ibrahim iki wong santri, arep mlebu kamare bojone iki uluk salam. Malah dhek ngerti lek bisu. Assalamualaikum. Lah kok jero kene jawaban. Waalaikumsalam. Lho. Jarene minyo. Tak ngomong. Jarene minyo. Tak ngomong. Akhirnya tangannya ditong nih. Lho kok disambut. Lho. Jarene nyet terus. Tak ngomong salaman. Akhirnya Sabit bin Ibrahim mlebu subhanallah tiba nih walarine wedok niku ayu. Akhirnya ditakoni Dik, jarine Abah mau sampean bisu. Abah niku sering damel kata sindiran. Maknane bisu lesan kula niku Mas bisu saking kemaksiatan. Kula niku urung tahu selawase urip ngrasani tangga dulur kanca urung tahu. Kula niku ya sregep bantu tangga rewang ning rong tau kula ngrasani sing di omah rong tau. Rewang seminggu kok pangkat sambel goreng ate. Tak tau lawe kiye. Kula mboten ate ngrasani. Lesan kula niki namung zikir, lesan kula niki namung deres Quran. Lesan kula niku bisu saking kemaksiatan. Dawuh abahe jenengan kupingi budek, nggih niku maknane budek saking kemaksiatan. Kula dereng nate melu jagongan, kok krungu rasan-rasan, kula lek krungu langsung ngalih. Kuping kula niki namung kula damel ngrungokne pengajian, kula damel ngrungokne bacaan Quran. Oh alah. Lah mripat sampeyan ki wuta niku Mas, maknane wuta saking kemaksiatan. Sikil kula niku gak iso mlaku niku maknane gak tahu mlaku ning kemaksiatan. Sikil kula niki mek hadir ning sholawatan, hadir nang pengajian silaturahim. Sikil kula niku namung kula damel jamaah. Kula selawase urip urung tahu sikil kula ki tak gawe joget ning dalan karnaval ngrungokne son karo joget gak tahu. Aku tidak tahu joget karnaval tidak tahu. Ini nek melu karnaval karo joget. Wonge neko. Gawe kacamata apa ya? Gawe kacamata. Kula winginane muni wong iki kacamata nggih, ngono sing kacamata cowopoti kabeh. Sikil kula iki selawase urip urung tau melu karnaval mboten nate. Enek ing miyok. Yo emben ning kanigara enek karnaval apa ya? Miyok apa ya? Miyok. Kaene wong-wong tak omong, wong wedok aja joget ning dalan. Wong wedok ki lek joget ning dalan ki hukume haram. Nomor loro aja joget ning dalan ganggu wong liwat. Besok ning akhirat enek wong mlebu swarga mergo nyapa?
enek ri ning dalan disingkrihne. Akhire karo Allah diapresiasi dilebokne swarga. Enek ri ning dalan iki lho yo disingkrihne, mergo ri iki ganggu wong liwat. Akhire disingkrihne, akhire wong liwat lancar, kuwi dilebokne swarga. Mula besok enek wong ning akhirat mlebu neraka mergo nyapa melu karnaval ganggu wong liwat. Hei. Hati-hati Pak Lurah. Yo enek lurah mlebu neraka mergo enek ning karnaval ganggu wong. Mula muni ngono ki ning Trenggalek ki lurahe menteleng terus muni cangkemmu ngomong apa. Nduh tenang. Akhirnya dinikah maka lahirlah seorang ulama besar jenenge Imam Abu Hanifah. Jadi anak niku lek pengen sholih sholihah pancen kudu panganane halal Mas, tenan. Iki ngomong nih anak mergo walimah khitan. Sampeyan harus yakin bahwa sing jenengan sukani teng anak panjenengan itu halal. Kok lek anak-anak panjenengan halal, oh mlakune iki ya ning barang halal terus. Mulai lek pengen duwe anak apik, siji panganane kudu apik. Nomor loro lek pengen duwe anak apik sampeyan tak dudui. Kudu seneng karo wong apik. Allah niku bakal mujudne napa sing jenengan senengi, napa sing jenengan batin iki lho. Lek sampean senengane karo ulama, senengane karo kiai, senengane karo wong alim, insyaallah anak-anak panjenengan akan lahir menjadi anak-anak yang min ahlil ilmi wa ahlil khair. Anak-anak panjenengan akan cinta dengan ilmu, akan wujud menjadi anak-anak yang baik. Mula seneng karo kiai, seneng karo Gus Idam. Lho lek sampean seneng niki lho sing dibaten niki lho akan wujud. Lah senengamu artis Korea. Ngono anake ya kaya wong kok. Akhire rambutnya disemir, dirembonding. Wih, mergo ibuke seneng karo artis. Sampeyan iki lek seneng karo kiai, seneng karo ulama, kok gampang nyeritakne le. Ning Blitar ki biyen enek ulama gede jenenge Mbah Yasin Yusuf. Cerita sama. Le ning Blitar ki enek ulama gede jenenge Mbah Yai Sodik Damanhuri Pondok Gondang. Enek kiai gede jenenge Mbah Dimyati Timbaran Selopuro. Sampeyan critakne dadi kecilik ki anake diceritani karo wong-wong apik. Akhirnya terus pengen jadi seperti mereka. Gak ora ibu bapak ini nyenengane karo donya. Nek nyeritakne anak kuwi le delok le mah ngarepe lho. Cek nyambut gawe pirang dina iso tuku CB le. Lha tuku CB le. Dadi awake dhewe iki tenan, apa sing jenengan senengi iki lho bakal tumus ngene anak-anak panjenengan. Mula kulek pengen duwe anak apik kudu seneng karo wong apik. Kula niki kok pamer mboten boleh ngrungokne ngaji, masyaallah. Ngrungokne ngaji Gus Baha. Ngono nuwun sewu Pak kok pamer mboten sampai meneteskan air mata. Enek wong kok kaya ngono alime. Lek ngaji mudah difaham, ngilmu apa iso. Muncul ning ati kula ya Rabb, jadikan anak kula alim kados alime Gus Baha. Biasa Pak. Kula lek nyawang masyaallah Mbah Yai Said Akil Sirot. Masyaallah wong kok ngalim kaya. Kula lek nyawang Gus Ikdam ya Allah di usia muda wis dikeramat kayak ngono. Ngoten niku seneng, lek wis seneng terus donga ya Allah jadikanlah seperti mereka, jadikanlah seperti mereka. Kula jenengan pengen duwe anak apik kudu seneng karo wong apik. Kudu seneng karo wong. Lah awake dhewe iki ngapunten senengane karo donya. Iku lele delokan iki lho. Wis wis sak tumpakne iki kijang Innovale. Padahal umur. Nah awake dhewe seneng mula Mas kudu seneng karo wong apik sampean. Sampeyan wis pas ngundang Sabilu Taubah iki. Mergo Sabilu Taubah iki wong apik-apik. Ya Allah, seragam kabeh iki wis lunas apa urung? Lek mari. Lho nggih, seneng karo selawatan. Wah, lahir anak jenengan kok seneng selawatan. Napa sing jenengan batin iki lho arep diwujudne karo Allah. Lah batine awake dhewe iki sering seneng karo ngapunten sing bersifat materi. Roh anake kae dadi ngene padahal bendina mek ai sor.
masuk angin. Wes mulai hari ini sama ini termasuk jenengan rawuh rene iki jane sebagai bukti jenengan iki jane seneng karo wong apik. Lho. Sampeyan rene kan mergo sampeyan nek pengajian to, enten sabilu taubah to. Lho sih satu bukti. Lek panjenengan iki seneng karo wong apik. Mas niki ya ngeten. Ngenekne pengajian, ngundang kiai, ngundang grup sholawat. Ini berarti tanda seneng karo wong apik. Mbah lek sing ngrekam kuwi ini mereka arep digawe konten apa mereka seneng karo wong apik. Muga-muga sampean pancen rene iki pancen yo seneng karo wong apik. Niki jenenge para kontainer. Mergo tukang gawe konten niku jenenge kontainer. Mula selamat datang para kontainer-kontainer. Sakniki tamu kula iku adoh-adoh iki mergo-mergo panjenengan kuwi lho. Tapi aku ora tau ndelok nek rekaman gak tau ndelok aku. Kaya piye kok isin ngono lho. Mula kula niki ya matur nuwun karo panjenengan. Kula sampai digawa rono. Jenengan kok semerep kula teng pundi, Pak? Anu yi ningali TikTok. Anu ning TikTok. Lho kok ora alamat mriki? Anu nyuwun nomor mboten sing nyukani. Sing nge-share niku muni, "Pun jenengan mriko mawon, daleme desane Ploso, Selopuro, Blitar." Golekne malih temu. Matur nuwun para kontainer. Wis muga-muga jenengan diparingi urip sing barokah. Nah, aja pisan-pisan dikubur lek rong mati nggih. Siji lek pengen duwe anak apik, kudu dikai panganan sing apik. Nomor loro, kudu seneng karo wong apik. Sing nomor telu, kudu dijenengi sing apik. Kanjeng Nabi niku jenenge Muhammad. Sing jenenge mbae Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji. Mbae ditakoni, lho putun jenengan waktu niku jeneng Nabi lahir abahe pun sedo. Lho kok jenengan jenenge Muhammad niku pripun, Mbah? Mbae dawuh ayyuhmada fis samai wal ard. Aku kepengin sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Akhirnya barokah jeneng kabul. Kanjeng Nabi niku sakniki dipuji di langit, dipuji di bumi. Salah satu sebabnya niku karena nama yang baik. Nama yang baik itu artinya yang dengan nama itu sampean punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso kok jenenge bakso baro. Niku harapannya lek dodol bakso ben wani sampean dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Ora wani. Mulai jenenge sabilut taubah. Jalan menuju taubat. Lah nyapa dijenenge sabilut taubah harapane muga-muga sing ngrungokne selawat iso berjalan menuju Allah, terus bertaubat ning Allah. Niku harapane jenenge sabilut taubah. Padha karo sampean dodol jamu kok jenenge toko jamu mugi jodoh. Sae to, Bu? Nah, jajal jenengno toko jamu mugi nemen. Ya ora eneng sing tuku, Pak. Mula teng Blitar enek apotek gede jenenge Apotek Kesumber. Jajal gawe apotek ning kene Kanigoro gawedi Apotek Kesumber penyakit. Ya ora eneng sing tuku. Mula ning Malang enek rumah sakit gede jenenge Rumah Sakit Ben Mari niku enek teng Kendal Payak. Harapane muga-muga sing berobat ning kene mari. Apa sampean nggih rumah sakit gede ning cedheke Kankap ngono, Rumah Sakit Ben Mati. Ya ora enek sing mertombo, Pak. Ngono lho. Ngono lho, Le. Dadi lek jenenge anak iki sing apik, sing dengan nama iku sampean punya harapan baik. Apa kudu bahasa Arab? Lek kudu sih mboten. Tapi lek jenengan pakai nama bahasa Arab saya karena bahasa Arab bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Oh. Anakmu apa yo jenenge Muhammad, sapa Hamid, sapa Mahmud, sapa Humaid. Sae. Sapa anakmu jenenge Solihin, Solihan, Solihun, Aslah, Maslah. Monggo Abdurrahman, Abdurrahim, monggo maknane apik. Arab oleh elek yo elek. Anakmu sapa yo jenenge Tony, komplite sae Tony. Maknane setan.
Dadi pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko. Sapa yu anakmu jenenge Mat Yadi. Buh, bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus Mat ki artine dawa, Yadi kuwi tangan, maknane ngentitan. Men dia anak wedok kok celukane 00 wo kae binti khunai 0. Puh, bahasa apa yu he? Aku wong santri Arab. Artinya apa mbuh? Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, khunai 0 niku tasghir saking khinzirun, maknane celeng cilik. Jadi binti khunai 0 anak wedoke celeng. Wis lek gak iso Jawa ae. Sing penting maknane api. Anakmu pira yu? 4, lanang apa wedok? Alhamdulillah lanang kabeh. Barepe sapa yu? Sing pertama jenenge Slamet, nomor 2 Untung, nomor 3 Trima ragile bejo. Slamet, Untung, Trima sae. Bahasa Arabe Slamet, Salim, bahasa Arabe bejo Fauzan, bahasane Untung ya Fauzan sae. Lek Jawa campur Arab lho penting maknane apik. Anakmu sapa yu? Jenenge Manuto Muhammad. Celukane yu Totok. Apik to? Manuto Muhammad ora yo apik. Lek elek iki Manuto Mak Lampir lho kuwi elek. Wonten kiai teng Blitar iku jenenge Jawa campur Arab, Slamet Daroini. Slamet ki ya slamet Jawa, Daroini ki donya akhirat, slamet donya slamet. Oh, ten lek jenenge anak sing apik. Aja berdasarkan sejarah. Nek wong jenenge anak iki berdasarkan sejarah, mergo nalikane meteng biasa iki ra seneng jajan, ra doyan jajan. Boso meteng mulai pertama sampai babarani karo jajan saweneng. Akhirnya anaknya lahir lanang dijenengne Jansen, artine karo jajan. Ini lak ruwet teng ini, mergo sejarah. Krana lek babaran kini ngarep TV, anaknya lahir wedok, jenengne Novi, artine nonton. Mau bapake sopir, anake lahir lanang ya dijenengne Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake Mula jeneng niki sing apik. Mula enek kae grup band jenenge Kuburan. Ya bar. Jenenge grup band Kuburan. Sing arep nanggap lho ya moh nanggap kok Kuburan iki lho. Lha nggih. Mula jenenge Ratu. Raja, sae-sae. Dewa 19 lho, apik. Jenenge grup Kuburan. Ya sing arep ngundang ya wedi no. Bu, jenenge sing apik nggih. Mula Kanjeng Nabi ki lek enek sahabat kok jenenge mboten apik diganti. Ora lek pengen duwe anak apik dijenengne sing apik. Deal. Sing terakhir, lek pengen duwe anak apik, Mas, kudu diwulang ilmu sing apik. Ai ulumiddin. Hari ini Mas, saestu berdasarkan data 10 pelajar putri di kota besar niku 6 wis hilang keperawanane. Duh, Kanjeng Nabi niku dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak niku lek karo Allah didadekne apik, anak iki dikai pemahaman ilmu agama. Mulai Imam Syafi'i dawuh man la yuhibbul ilma fala khairalah. Anak lek wis ora dikai ilmu agama, wis jangan harap menjadi anak yang baik. Uang lek ora demen karo agama wis ora ning apike, fala khairalah. Nah, ilmu agama niku Mas, sing paling hebat hari ini tempate walaupun tidak sempurna karena sempurna itu milik Allah, niku teng pesantren. Lek iso mangke lari-lari sing dikhitan niki sing diakekah iso dipondokne. Anak ki lek ning pondok minimal oleh 3 masih di salate terjaga. Wis anak ra ning pondok salat tok pelayon. Tapi lek anak sama ning pondok, sama rasa mikir salat, mergo wis dipikir kiai. Sama ning pasar tenang, ning kantor tenang, ning sawah tenang, ning pasar tenang. Lek perlu ning luar negeri tenang, mergo anake ning pondok. Dadi anak ki lek ning pondok salate terjaga. Tapi lek wis ning omah pelayon. Lho nggih.
Sing nomor loro, anak iki lek ning pondok apa kluyurane terkendali. Wah ngapunten Bu, duwe anak saiki ora ning pondok kok cekeli montor, wis tektung kuwi kok. Kula niki lek pendak malam Ahad niku sering ngaji luar kota. Ngapunten wis masuk kota Blitar sampai kantor Kankap Kidul pah ra pedhot cah peda montoran iki. Ke usia-usia di SMP SMA iki anake sapa? Lah nyapa kok kluyuran ya mergo ora mondok kuwi lho. Mergo ning pondok iki gak oleh nggawa motor. Lah wis ora mondok kok cekeli motor, kok cekeli iki pisan. Hei. Sapa wong sing iso ngeculne anake teko HP? Jane lek HP iki mboten elek, Pak. Kula sering kali matur lek enek wong muni HP setan gepeng aku ora cocok. HP iki fadilahe gede, manfaate gede. Wong saiki ning Kanigoro iki lek wong mati wis ora enek kaya wong biyen layon-layon. Sing layon-layon lha manfaat tenan. Sampeyan ra pedhok dulur iki lho 15 tahun iso nyambung neh lewat. Lho. Sampeyan lho saiki lek gawe jajan ora usah tuku buku resep. Iki lho lewat HP. Bagaimana cara mengolah ketela pohon celek? Muncul nomor 1 jemblem. Getuk iki lho, ada HP iki lho. Lho tenan, HP iki manfaatnya gede. Saiki sampean duwe masalah agama, ampune sing apik jenengan sowan kiai. Saiki lek kesusu liwat HP lek ketemu bagaimana hukumnya akikah anak laki dengan kambing satu, ora dijawab. Bagaimana cara sholat hari raya Idul Fitri, Idul Adha, bagaimana cara nyembelih hewan kurban. Sampeyan takon apapun yang kene iki saiki. HP iki masyaallah pinter. Sampeyan ngetik ayat sepotong nih, kutiba alaikumus syiyam, diterus nih karo HP. Sampeyan ngetik hadis sepotong nih, innamal a'malu binniyat, kuwi langsung diterang nih, Pak. Kayak ngene iki HP. Jika anak kula karo anak kula HP kula ki diseni kamus bahasa Arab. Dadi golek kamus bahasa Arab ning kene apa temu? Astagfirullahaladzim. Maca kitab ora usah nyekel kamus Al Munawwir cak nyekel HP. Lho tenan. Wong kula niki sakniki ngaji kok pundi-pundi wong ya akeh sing ra mara. Asalamualaikum, waalaikumsalam. Saking pundi? Kanigoro Yai. Napa badhe ngundang ngaji saged? Saged. Sowan apa mboten? Gak usah, sowan malah nggekne teh. Gek kowe ya ora nggo gula ya, aku ya ngono to, Mas. Wis tak bunderane kalendere, lek kurang sedina dielingne plus di Sherlock. Lho sakniki kula ngaji ning ndi wis di Sherlock tok ngene iki wis kanan kiri. Gek sing ngarahne iki ora diturut ya ora nesu kok. Kula nate kon ngiri aku belok kanan iki ya mek diomongi jenengan muter malih mek ngono tok. Ora sampe bocah kok pekok men iki ngono. Iki HP Pak, HP kaya ngene. Dadi HP iki dijak apik keneh. Ning sayang HP iki dijak elek ya. Iki lho sing bahaya ning kene. Lho iki kok ketik ya no muncul Jajal. Jajal iki sing nom-nom ketiken ya ora muncul sing wakal kulino enggak ketik ho hi he ora muncul ho hi he. HP ki tenan, Pak. HP ki dijak apik kenek, dijak elek ya. Lho lek anak panjenengan wis ning pondok, insyaallah akidahe wis ditata karo kiai. Engko lek mulih ke pondok Mas sampean tukone HP, insyaallah anak-anak panjenengan insyaallah wis iso milih, tapi kudu mondok. Tenan. Mula anak ki lek ning pondok masyaallah, salate terjaga, kluyurane terkendali. Ngoten lho, ora kluyuran ning pondok. Sing nomor 3 Mas, anak iki lek ning pondok apa untunge? Oleh barokah dongane kiai. Donga sing paling ampuh ning anak iki dongane bapak ibuke. Ning sempurna malih lek ditambah dongane kiai. Donya ki paling ampuh loro, Pak. Wong tuane dhewe-dhewe nomor 2 ulama. Mergo ulama niku warasatul anbiya. Ulama ki panggenane ngilmu. Ulama itu orang yang dicintai Allah. Orang yang takut kepada Allah niku ulama. Ulama niku lek ndonga ya mandi, wong tuane lek ndonga ya mandi. Lah mereka ketemu insyaallah lahir anak-anak yang salih salihah. Anak sampean iki lek mondok minimal sedina sewengi ping 5 ki didongakne kiai. Pokok melu jamaah. Durung tengah wengi kiai engko tangi tahajudan, ya ndongakne anak-anak kula karo panjenengan. Mula sampean rasah gumun lek enek bocah ning pondok ra tenanan,
Kok mulih kok pondok dadi tokoh agama, dadi mudin. Iki nyapa sebabnya? Enek barokah dongane kiai. Kula ki lek ngomongne pinter iki rumah saku ning pondok ya ora pinter. Urip kula ki mek khidmah ngene kiai. Kiai tindak niku kula sing derekne, sing gawakne tas, sing gawakne sandal, sing gawakne apa sing dadi kebutuhane kiai. Lho hari ini kok pamer ora, gak ketang imami tahlil iki lho payu. Niki mergo nyapa? Mergo enek barokah dongane kiai iki lho. Kula ki lek ora oleh dongane kiai ora iso sampe diundang kaya ngene wis ora. Niki mergo barokah dongane kiai. Kula nembe ngaji ing Kebumen lajeng teng Jogja. Terus duwe kanca niku teng pondok Jampes, kula mbiyen mondoke teng Jampes Kediri. Duwe kanca mbiyen ning pondok ki mek setahun. Kali masyaallah. Pendak nek bal-balan iku wis metu ka pondok ndelok bal-balan. Didenda ki ya dibayar. Kula dolan mriko ki ya Allah mbangun omah niku entek 1 miliar durung mari. Omahmu kaya ngene iki 1 miliar durung mari Kang Kuwan. Mbangun masjid ning sandinge. Dia sekarang menjadi tokoh agama dalam bidang materi, Pak. Kegiatan keagamaan iki dheke sing nyuple niku. Dadi tokoh agama tak takoni, kowe rezekimu kok barokah kaya ngene iki piye ceritane? Enggak ngerti Kang Lukman, tak ceritani. Apa Kang Lukman? Sampeyan urip kaya ngene iki barokah mergo nyapa? Kowe tau mondok. Lah nalikane mondok awakmu biyen didongakne kiai, didongakne Al-Maghfur lah Mbah Kiai Haji Abdul Malik bin Iksan, pengasuh pondok pesantren di zaman kula mondok. Mula anak ki lek pengen sholih sholihah, jangan jauhkan dengan ulama. Mula lek saged masuk putrane lek gede di pondok nih. Sampeyan bercita-cita anak dadi lurah sae, dadi polisi sae, dadi tentara sae, dadi dokter, dadi perawat sae, tapi kudu mondok ben punya bekal ilmu agama. Arep di sekolah ning SMP, SMK, SM apa ae, sing penting tulung cari sekolahan sing enek pondoke. Dadi bocah engko mondok nyambi sekolah. Nah nikulah para hadirin krana niki walimah hakikah, walimah khitan, sekedhik nerangne tentang walimah, sekedhik nyeritakne tentang piye amri anak-anak kula karo panjenengan dadi anak-anak yang sholih sholihah. Siji panganane kudu halal, sing nomor loro Bu kudu seneng karo wong apik, nomor telu dijenengne sing apik, nomor papat diwulang ilmu sing apik. Mugi-mugi barokah sholawat, barokah pengajian, napa ingkang dados tujuan harapan cita-cita panjenengan dikabulne kali Allah Subhanahu wa taala. Niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur janibna al-fawakhis ma zahara bina badan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun Mas Farid Susanto ya Allah, khususan khasah zuriyahipun Mas Farid Susanto ya Allah, khususan khasah zuriyahipun sedaya piyantun hadir wonten majelis sholawat sabilu taubah ya Allah, khususan khasah zuriyahipun sedaya warga Kanigoro ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa adzabil qabri wa fitnatid dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sakderipun mangke Romo Yai Mandap kasuwun foto rumiyin kalih tim hadroh kalih ingkang hamegugati nggih. Monggo Mas Fadil dalah putranipun sampun ibukipun wonten pundi? Nggih. Monggo tim hadroh saged jumeneng rumiyin ngaten nggih. Monggo Mbah Yai wonten pundi Mas Marga foto niki, monggo dipun tata jenengan. Untuk ibunya, mana ibunya bisa ke sini? Istrinya.
Monggo para Bapak Ibu, niki tata cara ingkang inti walimah monggo dipun dhahar sakwontenipun. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih berkatnya sampun dipun paringi. Oh alhamdulillah. Monggo niki tim perewang, monggo kursine dipun nandhapaken monggo mboten ganggu nggih. Niki Mas-mas, monggo. Terus nggih, alhamdulillah sampun nggih. Para Bapak Ibu ingkang ngurmatan Purwa Madya Wasana kula tansah nglenggana taksih kirang kuwatah ing bab tata basa parama sastra punapa den terping sepacita mawantu-wantu nyuwun lumutring seh samudra pangaksama. Intinya shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Bis